Tak takoni lur ya. Penak majikan sing sugih apa majikan sing sederhana? Penak ndi nek menurut kalian? Enak menurut aku loh ya, nek majikan sugih kuwi kakehan aturan. Biarpun mereka itu anu ya disiplin ya waktu ya, misal gajine ya tepat ngono, tapi aturannya kuwi ketat. Gini kudu nek ngene ngono riwil ngono lho maksud iki. Awake kerja yo enak aturane. Gak oleh sembarangan. Nek sing sederhana kan awake sing penting resik, mereka itu taunya kita bersih ngono. Biasane ngono. Nek majikan gak riwil lho ya. Beda meneh sing riwil. Ki nek sing majikan sing apik tak omong ya. Nek sing sugih kuwi misal apik wonge ya aturan tetep aturan, kakean aturan. Mereka itu biasanya gila hormat biasanya ya. Biasanya. Tapi ya nek sing ora. Nah, iki pengalamanku ngono lur. Aku tak critani sing pengalamanku wae ya. Gila hormat. Pokoknya ki awake dhewe iki ora entuk misal ya aturane ngene, awake gak oleh pocoy, gak oleh nganu lho, membantah ngono lho. Lha jajal awake nek majikanmu sederhana, malah koyo koncone. Saling membantah ora masalah. Mereka itu tidak menganggap ada bantah apa ora, paling ya cuma sesaat tok. Kita tukaran sebentar, bar ya apik eneh. Lah nek majikan sing rewel, sing sugih kuwi, ngono dipikir masalahe. Mereka tuh menganggap kita itu loh babulu di bawah. Karena mereka itu anu ya rumangsa ya, ndek iki sugih ning dhuwur, kudu dihormati, gila hormat. Kuwi ngono kuwi, menurut pengalamanku. Nek kalian piye? Majikane kalian pernah enggak mendapatkan majikan sing sugih ngono kuwi? Majikan kalian piye? Lah majikanku yo ngono kuwi bolo, sing sugih. Nek sing sederhana yo ora, sederhana kok kae ngono kuwi mau tak critakno mau.